Audio AR Lighting juga Delta Record. Yang berikut kita panggil ada hadirnya Caca Natasha Adiva Manyas. Mungkin Pak Joko mau nyanyi lagu ini. Yang mana? Oh, permintaan Dek Java. Ya. Oke. Ini spesial buat Adik Java. adiknya ya. Iya. Oke. Bareng sama Diva Musik kembali. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali sangko tangi, saiki nela kok ilang sak slirane. Terima kasih sayang. Tanpa pamit Terima kasih, Bunda. terang abare apa kowe lali karo Terima aku kasih. iki. Senajan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku, saiki nela kok ilang sak slirane. Opo kurang larang pungkasane kowe ilang tali kotan saksi tresnaku kang suci. Diva Musik. Ayo di Jawa. Terima kasih sayang. Joget dulu. Oke, ayo, Joget ayo. dulu dong. Baik. Iki mas taline tak kundurake, mereka peparang-parangake. Aku dijodohke malah karo priya siji, wis cukup mung semene wae. Terima kasih Bunda. Dah Kang Mas Andung Basuki, aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti bali. Tali kotak Terima iki kasih. pasti Sini dulu, jangan turun dulu. Sini sayang, joget dulu. Tali kotak saksi tresna bukan suci. Di sini saja ada Dava, jangan turun sini saja. Goyang lagi bareng sama Diva Musik. Terima kasih. Terima kasih. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali sangko tangi, saiki nela kok ilang sak slirane. Terima kasih. Lunga menyang ngendi tanpa pamit terang ngabari, lali karo aku iki. Joget dulu. Senajan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku, saiki kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang Terima larang kasih, Bunda. pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotak. Terima kasih. Ayo Dek Dava. Yo. Iki mas taline tak kundurake, Cocok. mereka peparang-parangake. Aku dijodohke malah karo priya siji, wis cukup
tresna tukang suci. Terima kasih saya. Dek Dava, terima kasih Ibu. Salim dulu, salim dulu. Ye, Gimana rasanya, Dek? alhamdulillah.